peringatan malam menika mugi mbenggo ndadosaken kangge dedasaripun kula lan panjenengan untuk tahun yang akan datang lebih baik daripada tahun yang kemarin. Yang intinya pada tahun kemarin punya permasalahan, punya kesalahan, kita perbaiki untuk kedepannya biar semuanya bisa istilahnya memperbaiki kebaikan tergantung kita pribadi masing-masing ya. Si intine tahun kemarin gontok-gontokan ala-alaan salah menyalakan niku sami ngapurani nyuwun maaf nggih. Niki kangge peringatan tahun 1445 yang akan datang. Mugi-mugi sedaya para masyarakat khususipun para rawuh sedaya mugi-mugi diparingi panjang umur. Panjang umuripun lan dipunparingi rezeki ingkang kathah, ingkang manfaat, ingkang barokah. Allahumma amin. Lan ugi kula nyuwun dumateng para bapak para ibu gegandhengan Desa Ciwune sampun dipuncor dalane niku wingi sampun syukuran nggih. Tapi sesampunipun syukuran monggo dipun ngati-ati putra-putri panjenengan sebab niki kula tingali warga sinumpak motor niku banter-banteran nggih. Nggih saling ati-ati saling mengingatan nggih. Nek onten sing boten patut bantere niku dindek mawon dielingaken ampun digebuki nggih. Dielingaken mbok kecelakaan resiko tanggung sendiri. Permira dumateng para bapak para ibu ingkang kula hormati kangge malam menika kula saestu sangat berterima kasih kepada remaja masjid dan jamiah Masjid Al Ihsan yang telah mengadakan peringatan kados mangkaten kangge pembangunan intinya non fisik. Mugi-mugi pembangunan mangkaten mugi dados dasaripun kula panjenengan anginipun gesang wonten ing alam dunya guyub rukun nggih. Ampun gontok-gontokan sebab niki tahun akan datang itu tahun politik, tahun pemilu yang akan datang. Beda pilihan tapi tetap kita bersatu nggih. Ampun nganti gontok-gontokan, beda pilihan tetap kita bersatu, kita teguh membangun istilahipun biar nanti kita berjalan dengan baik. Allahumma amin. Dari kami mungkin itu yang kami sampaikan, banyak kekurangan kami yang kami sengaja maupun yang tidak. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri bila itu berkualitaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kula sampaikan. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Kula terasaken adicara ingkang saklajengipun inggih punika acara inti mauidhah hasanah saha dados adicara ingkang terakhir utawi penutup. Ingkang badhe dipun sampaikan dening panjenenganipun Al Mukarrom Rama Kyai Haji Basuki Rahmat saking Kuripan Kesugihan. Ananging saderengipun kula atas nami pembagi wekdal wonten acara dalu punika mbok bilih awit awal dumugi akhir kathah kelepatan soho kekiranganipun kula pribadi nyuwun agunging pangapunten. Kula akhiri kanthi wosen wallahul muwafiq ila aqwami thariq summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Rama Kyai Haji Basuki Rahmat wekdal soho panggenan dipun sumangga akan.
sembilan. Nggih, nggih sewu nggih. Sampun lungkap masa kala perdaring sabda pengawasan badhe kawitan sigra. Sang Rama Kyai jengkar saking sanggar Palerman jujuk dumugi wonten ing Paseban Agung. Alon tindake Sang Rama Kyai Kalamon Cinandra Yayah Gempalani Kartika kang dawuh ing Bantala. Ayo, kau coba maju, kau jangan kau nanti kau nenek kau.
maju bareng, maju bareng, maju bareng. Ya ayo bareng-bareng para gusti nek ayo bareng macam aku ketinggalan kok maju bareng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala kulubana mutma'innatan bisyukri nikmatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah salata wa salama daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah amma ba'da. Hadrotal muhtaromin wal mukaromin sahibul fadilah wal karomah pangarsanipun sedaya para kiai saklaladan desa Ciwuni khususipun Grumbul Sukarame khususon malih dumateng Bapak Kiai Nasihin SPDI. Nah niki Kiai Nom. Lan ugi dumateng Bapak Kiai Abdul Somad. Ugi ingkang kula takdimi. Lan ugi Bapak Kiai Nurul Anwar. Bapak Kiai Muh Lasin ingkang kula hikmai. Lan ugi Bapak Kiai Musliman, Bapak Kiai Ahmad
muhtar ingkang kula suni barokah donganipun, lan ugi dumateng Rama Kyai Amir, Rama Kyai Usman, Rama Kyai Amin sedaya ingkang kawula suni barokah donganipun. Muga-muga berkah donganipun para kiai, kita sedaya warga Siwuni Grumbul Sokarame laladan Masjid Al Ihsan niki pikantuk keberkahan dunia akhirat sak putra wayah. Ki tahun baru niki kathah keberkahan. Muga-muga ibu-ibu ingkang rawuh mriki ing putrane lagi nang Korea, nang Taiwan, makane cepet ngirim. Di tahun baru men Padang. Nang dunia dikirim kaya niku tok wis Padang luwih. Nang alam kubur dikirim donga, luwih Padang maning. Bune Padang lalah pada waras selamat sak duriyae, kaya ora teko mong duriyah abot. Nek gondonga ya wa duriyati kepenak tapi neng go khususon lan sak duriyah. Kendengisen dal az nah di doma sing jenenge doma kan hiya kulu harakatin yalzamu di mamusafataini di sing jenenge harakat doma kowe kudu wajib mingkeme lambe loro duriyah doma dadi dienteng nah dadi sak putra wayah. Gemien kan wong gemien jenengane 66 jane wis nyantri kowe sak 6 bahasa ngalik jaman mengene wis moni yah yah sak 6 ya dadi sainah wis mulai mengene keislamane wis gemien kan sing Islam niku gah men dienteng-enteng nakeh padane Al-Fatihah jane Al-Fatihah ini kok wong desa kan abot Al-Fatihah hanela huruf hala mulane dientengaken Fatihah ana jagumun nah falan de nasi de fa kuwi huruf kaya sofir af lan durut di fathah sing ngene fathah kudu manga alif fathah a nek ora manga mingke magi sariawan alif fathah la tes fathah ugen kasroh sing kasroh cara gemien jer jer ki jirori sapati sufla jerenge lambeng iso al fathah lho terus muncul debir ugen dower ini dadi akan alfa teha ini bahasa Jawa itu jadi wong Jawa itu saking pinternya mulai bisa nampani ilmu agama Islam berarti wong iki wong pinter terus tindak ngendi mbak wong bulan Muharram lah terus tilik maring luhur jadi ahli kubur negeri ahli kubur agi kan nang aandar tahun ben ngarepe kudu tahfif aandar tahun aa dadi kae ahli kubur abot ana huruf ha karo hamzah huruf halaqah ahli angel ali kubur resi kolkolah luhur ana jagungun wong Islam ana sedekah bumi wong kesura syukuran bumi ampun gumun sedekah bumi ki jane bahasa wis ijaz, wis simpel. Syukuran bumi ya kena sedekah bumi, jane sedekah maring sepadane sebab nikmate Gusti Allah ingkang lantaran bumi ciwuni dadi angel. Sedekah Bu, kaya ri karo ngendi Mbah? Pasar. Iku tok cukup. Oke kesu-kesu ditakoni bae. Ngendi Mbah? Lebeng, cukup apa rika lebeng. Tapi nek didongaken nyong arep ngetan. Wandeg ngetan terus nyong ngidul kok Alfamart malah gemblung. Kayak mandan towal kan.
Dari ngala Nabi Muhammad, ngala Nabi Muhammad asline cara sorofe Hamada engkau niki al, yang terhormat Bapak Kepala engkau di sini yang nganggo laf nasar musawas tak pidatone kaya nang jurumiyah madi wa mudoringun wal amru fal madi wal amru fal mudoringu li kasrotil bahsila niku asline kan cara tasripe cara sorofe hamadayu hamidu tahmidan tahmidatan tihmadan hamadan muhammadatan himidina muhammidun muhammadun hamidlatu hamid muhammadun muhammadun abot muhammad ngarepe mim hane di mu, apa muham mime musada huna wa hunatun kot afil mime wanuni ida masudita muhammad ngala Nabi Muhammad nang tembang Jawa yang sing diimalahkan majroha majreha nang tembang Jawa yang nang tembang pucung bapak pucung muridnya dalang adas cangkemmu mah rep mah dor dadi wis basa wis baku ora kena dirubah sallallahu ala Muhammad jane mandan keduwuren niku nah ngomongnya selawat Jibril tiru kan no, malaikat Jibril man Kanjeng Nabi Muhammad. Nek dewek kula sing ngene ya tetep nang salat ngala Sayyidina Muhammad saru. Ning wis kena selawat Jibril derajat. Akhire ge bapak pucung cangkemmu marep mandur ora kena senajan nang ngarep ngarepe Pak Bupati ora kena ora bisa di cutuke majeng manginggil malah dur. Ora tau-tau basa kaya no arep njaluk lah. Sabamu ing sendang cengkok wedhus glundung nang Gunung Tugel Nabi teng katangan kering prateng wisma siputungmu tah kuwaya ana sing lirik gawe ni gedebuk apa to yen kucung iki nyang kandhan krungu sih dicampur niki prateng wisma nganggo imalah kan asine nek dilangsungaken bejat lagune prapta ing wisma sang dadi prateng wisma kita waget ana sing ngene iki kan nari khotbah buku khotbah wis nah. Iku tembange pucung kaya ibu sinden mau wancene pun rama kyai munggah panggung 300 ngene muga-muga niki tahun baru nanti yang diprakarsai oleh pemuda nggih mangke niki wis nggo promosi men kok cocok yang ngundang maning lah iku wisit kaya cara nang ngaring zaman ngaji balahoh nang sugian niki barongatul istidlal badhe promosi. Niku dadi ya. Lah kon nang nimriti kon gumagus paut idil kalamu dunahu la yuhama katone kaya rumetenteng sing ngarang kitab nimriti dadi nggo semangat. Iku. Lah kok ora dadi bojone nyung sengsara kowe. Oh kene jadi yo pret iku. Pak ya Bu. Dod.
Ugi ingkang kula hormati, ngangkon gelisu engko kali wayangan bubar. Bapak Lurah Ciwuni, Bapak Kepala Desa sak jajaranipun, mandhapipun RT RW Konco Hansip Hantra ingkang tugas ingkang kula taati, pengurus Nahdlatul Ulama Suriah Tamfidiyah lanukan para komite, para pendidik ingkang kula hormati, ingkang priyatin didik putra wayah kula menkon dadi wong pinter, Bu. Pinter dunya akhirat. Dunya ya pinter. Lan ugi para pemuda niki mulai terbuka mata hatinya bahwa Muharram itu bulan Muharram niki bulan apa ya sangat hikmah, bulan keilmuan, bulan kemajuan. Jadi para pemuda niki dari Masjid Al Ikhlas sudah terbuka mata hatinya wis melek mripate. Al Ihsan. Jadi wis menjauh dari sefia sabu. Peputo, pese, piya, terus ekstasi, narkoba lan wis terbuka, wis mulai menjauh. HP ya wis ngerti sing apa sing bagus-bagus, wong sing iki kiai ya digoda sih. Wong NU saking pinter e, ana pengajian apa be bisa ngerti, ae gue. Sing tapi ya gue golek kiai-kiai iki lagi pengajian kene kene wis ana Brazil Beach, ana gambar wong Buddha. Setan uli mlebu pinter banget. Ora kiai ora apa-apa tetep nglirik. Kiai urung-urung buka situs apa TikTok aswa, apa YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi urung wis ngrisik wong muda iki. Ketone nang kotak ning bentongor Pak wong kanane kudu wong bodho sih. Dadi gaman yo gimana kalah piye Pak anu umbul wayang kok di trewo kutho-kutho didengi kok iku sengite ora ewek sik iki guri. Kok. Lan ugi ibu-ibu muslimat ingkang setia niku Mbah Kak Putri jenengan tambah tua tambah ayu. Ning ayu mung gue Gusti Allah. Mung gue menungsa ya domai rika. Setua ayu bae malah domai salah. Lan wis tekan mangsane kok ibune diceluk nang wong nom wis ora gelem. Diceluk wong lagi wong nini-nini mlaku diceluk dek dek matamu. Dadi nek wis mangsane wis ora gelem yo. Yo rika diceluk dek, anu wong mandan ki celingak ya temenan. Tapi nek diceluk biunge senajan adoh paribasane kupinge mereng kaya pitik ngiring. Bocah nang endi? Sebab wis mangsa. Mbah aku ya kaya kowe diceluk mas-mas, wong gemblung ya temenan dadi. Wis dudu-dueke. Tapi nek diceluk Mbah Kakung senajan adoh kaya ngapa nanti sapa mesti kiki. Muga-muga niki bulan Muharram niki. Satu Muharram. Nah. Undhereipun nggih sedaya niki para nayaga niki nggih Bapak Dalang Pajeng sami rawuh niki sing ngiringi kula. Wah, dalu niki niki semangat temenan kula niku tekibing na wayange nganti mantan temenan. Ayo keketone buket ta tak teng tak tel tak blandeng tak kenteng tak ndang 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 iki kan antara. Buket maksudnya wayang niku jane nu gambar Bu. Wong nek main ae bisa milih wayang sing main ya kaya kiye mingkem tangane terus tuku motor yo alhamdulillah. Saya nek sing ora main piye cewek tangane terus tuku motor yo ngridit iki ton gadile. Genah nang jero atine buta jenah. Monggo kita syukur dalam acara peringatan tahun baru Islam. Niki Rasulullah diwilang sakang hijroeh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika yuswa 50 diantarané tahun Rasulullah hijrah. Oh, sengsara banget, Bu. Nah, ibu-ibu niki pindah. Muga-muga tahun niki lebih bagus ketimbang tahun wingi. Sepih baik tambah ayu ning ayu mung wae Gusti. Dan ini sawise tahun baru ibune atine lepas. Karo tangga teparo ya ora kesuwan, dadi wong ora duwe kuwi aja kesuwan. Kaya nyong diomong kaya ireng ya. Aja kesu. Man sing kesu tuli mati dhisik. Wong sabar kuwi umure dawa, Bu. Oh, sabar ya gelis mati ra, ora.
Wong melek sabar narima. Innallaha ma'as sabirin. Wong Sunan Kalijaga dalil ya ora kanu, ora budayawan jenengane. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ora kewes kan. Kanjeng apa budayawan ya, pumpung Padang rembulane, pumpung Jembar kalangane, engko yo kuwe. Lah digawe karo wayang, wayang niku kitab. Jane kitab piye, Mbak? Kitab kabeh. Piye kitab? Kuwe kitab iki. Niki gamelan ya kitab. Wong G ketegese Gusti. A Allah. M E Eling. A L lakon. A N. Nah, oleh belajar seminggu main payung wis lakon. Peringatan tahun baru niku sangat hikmah dikaji di jero kakon. Oramot, Mbah. Awal dari segalanya. Kaulah awal dari segalanya. Kan iki, Kak. Ibune pertama ketemu kan. Dower ning manis iki. Mbah. Kita lahirakan roh syukur kita kanthi awal Muharram biqauli tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga kula tambah syukur tambah nikmate kuwi ya nagarise, ana dalile. Durian taman haman nama nukin innahu kana abdan syakura. Lali ibune dadi sehat, sing arep gemblung ya dadi ora. Gemblung ya warna-warna, gemblung duit, gemblung apa. Jadi Mbah Kakung ya diceluk assalatu khairu minan naum, kaya kuping diceluk kaya wong seneng ngaring anake nang ning putune Mbah Kakung. Oh iya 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 wis ketemu. Kok setane padha mlayu kaya moke jane setan meneh para pemuda juga niki godane niku pemuda niku setan niku sing tong. Hati-hati nek nganti ora disilu agama para pemuda. Pemuda kan bagaikan pedang bermata dua. Salah melangkah penyesalan tiada akhir kaya maning ABG anak baru gendeng. Ya, pinter monggo keilmuan. Wong Islam niku kon pinter ora. Bisa. Ya mangke. Kita syukur muga-muga kita perlemahan kita dateng amal ingkang sae. Amin ya rabbal alamin. Selawat ugi salam ugi konjo dumateng junjungan kita nggih panutan kita Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uswatun hasanah apalagi pemuda. Apa tuntunan nane para nabi-nabi nganti tekan tabing sahabat tabingin tabinghim ila yaumiddin nganti tekan para kiai. Lan apa bae kudu diringi kiai. Zaman apa bae? Pendhawa lima bisa perang Barata Yudha Jaya Binangun nek ora didampingi nanganing Kiai Semar ora titis Barata Yudha nuli manah. Rikane ora didampingi kiai ya ora titis manake ora genah. Anaknya bahasa dampingi kiai kobil tunikahaha nganggo ngerti sal ilmu agama halal putrane bin tipe kan anaknya wadon kan besok soleh kabeh ngirim donga kabeh nang swarga nang aring alam kubur saking ngombere wacakna fatihah lho mbenggang wacakna fatihah mbenggang lho anaknya nek ngirimi kabeh kang Taiwan mbenggang karangane kok. Ayo dituku apa Gunung Lor? Iya lah, sisan gak rewel. Islam itu para pemuda perlu. Kita syukur, alhamdulillah. Selawat ugi salam mungkin di Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad itu laisa man aftona minhu. Orang nana wong kang lebih pinter ketimbang Kanjeng Nabi. Ini orang nana mas. Senajan rika gue bisa gendam bledek kayak Sunan. Alas apa? Kayak Ageng Sela. Wong Jawa jane pinter. Nabi Adam digo obong nang genine Raja Namrud. Nang Jawa be ana nabi. Sunan geseng sih. Diobong nang Sunan Kalijaga. Wis sama wong Jawa saking pintere.
Lah nek nganti ora gathuk karo ilmune Kanjeng Nabi, wah bodho. Apa nang sono? Oke, bulan Muharram jare bulan. Oh, bulan Muharram sana nang Quran. Nang yang karo iki bulan Syura. Nang apa digedhekake? Oh iya Gusti Allah dawuh ngeten. Yes, anu pengajian disit. Ngogari. Wong wayangan kuwi iki kabeh ya critane. Nek nek wayang kan patet 6 sanga menyuro umume. Kan? Urip ya Nabi Ayub ya kaya kuwe. Ya di bisa mari nang bulan Syura ya sebab 6 bulane nek 6 masih atos. Wong. Atos, Mbah, eling ora sang elingna pas ketluyuhku. Sesis nyongo. Nek 6 cara santrine ki bahare rojas sesis. Tua ya si mustafilun mustafilun mustaf mulange nahu si alhamdulillah wasa apa mulang nahu kan pat fingil benak asem uli nasib madda ya muddu maddan oi kuwe nek iki wis nyanga bahare wis wafir wis ilahi las wis pegah muga-muga sehat. Nek iki bahare wis basit patet menyuro. Nek rampung kepungan mesti ya Rabbi bil Mustafa. Masa par kepungan kok nganggo kamil sohi samir ya ora kewes. Ke Nabi Ayub cobane siji Nabi Ayub dicoba entong dunyane. Lah ibune wis mulai entong suras iki sih. Dadi umure sesuk maju ning maju entong. Ini kemarin ibunya diwai umur swidak telus, ini swidak roh. Ini kan gari badang esuk. Ini kemarin dengan wong Jawa kenang berkai bulan Asyura. Maka apa? Berkai bulan Syura, berkai para wali. Sunan Kalijaga bisa satu sepunjul ya paling orang 90. Ini kemarin Kanjeng Nabi ya wis meh. Tapi meluncat wong ziarah wali sanga. Oke. Bulan Muharram. Kuwi apa wis ana biyen bulan Muharram? Ana. Kanjeng Nabi wis ngerti wong Kanjeng Nabi niku laisaman aftonamin, ora ana wong kang luwih pinter. Lah kiye cobane disiji dicobang tong dunyane. Dika gawen kan primadonane wing jiwa apa sukarame. Dika gawen ayu-ayune wong sukarame siki ndi? Padahal di glowing tua. Tua. Untune pe nganggo lagu oh goodbye ngono kan. Kemen baru kempo lirik ape semaput wong irenge kaya nuku sih. Ini ayo gari padang ibadah. Lah wong ayu suwe ora. Biyen iki gagah-gagah kaya wong sokarame tato pe gambar kobra biyen. Siki kobra ya kerokat. Pung-pung bulan Muharram niki nambahi santri, aku sikis nyantri maning takwa kok pendak semua. Itakuloh. Kupluk kae semincis. Bagus mangkana yuk minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut, bicara yang baik atau lebih baik diam. Oke. Okay. Nek kupluk kae semincis mrene kan menceng iki ngono. Bajingane kan kaya ngono. Siki wedi karo Gusti Allah, wedi lah wis tuwa. Siki entong awak dunya, anake wis entong, gari entong awake. Ngerti kan kok kowe? Nek kesene apa? Dadi wong apik beda. Nek wis dadi wong apik, beda. Yo rika dadi dadi wong rayu lah ya ora ayu nyung ayu nggo anak putu kowe. Wis ora kesuh kowe. Dadi wong elek kok. Dadi wong kere ya meneng bae wong pancen nyatane. Ngudu apa-apa ora lah. Mbah Kakung ya kaya kuwi. Kadang-kadang kemien kan nggak sifat 6. Oh, jeneng kaya ini sing dina-dina wiridan mriyang yang sing soal kedua jeneng uripe dawa. Jane lu dinteni nang Gusti Allah saking emane tekenteni wong bagus ya. Ngomong karo anak nganti wong bagus kan saking sengite wis. Bulan Muharram kok dadi geger. Awal segala gawe oh ya Gusti Allah dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nek Arab lah
lagune Arab. Ana Bayati, Nahwan, Hijaz, Ziharka, Ros, Aikusika. Nek sing auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Bayati pe tingkatan koro nek ketrima selesep 100. Nah ini kon pinter putrane, para pemuda kon pinter aja kon dolanan YouTube, TikTok sing ada isinya tutorial ilmu qiraah ana. Punya nak karung banyak kurma macan nang YouTube siji jadi duit. Apa baik? Inna iddatan zuhurin dallahi isna asara syahran fi kitabillah. Mantan kewargen. Ujarku, wah kencet, huli malah gemeradak. Di kita bilang yauma khalaqas samawati wal ard. Allah ya monggo ra yo ra apa-apa. Yauma khalaqas samawati wal أرضوا منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم. Wislah jenian. Dawan. Inna idzata syuhuri indallah, Kanjeng Nabi yang orang anyar-anyari. Inna idzata syuhuri, teman setune wilangane pira-pira wulan indallahi munggo Gusti Allah iku isna asaro pancen wis rolas. Sibate isna min apa? Isna asaro. Inna idzata syuhuri indallah isna asaro sahrum fi kitabil apane sing rolas. Sahron bulane dadi tamyiz apa Mbah zaman ngaji jurumnya tamyiz dadi sing mumayyah setuduh makna elon meteran kilon men pamer men darani teh yang jane macam mau nang di kitab billahi dalam kitab Gusti Allah kita kapan uli anarullah ke yauma khalaqas samawati ing dalem dinane uliyeh dadaken sapa Allah Gusti Allah yauma khalaqas sapa gua Gusti Allah asamawati ing pitu pira-pira langit jamak muannats salim kan harakate harakat ngiwat sekang yane jamak mudzakkar salim wong iya apa fathah ke dulur wadone ya kasroh dulur wadone sipate rolas minha kang iku kelebu setengah saking rolas arbangatun utawi ana wulan papat sipate papat hurumun kang mulya mulya apa papat dadi pancen wulan wis rolas pak rolas dibagi dadi loro ya kuwi lor karo kidul apa istima bulan Muharram kesekian derajat apa di apa arah bulan di arah utara dari titik barat sebelah utara sekian derajat nanti nganggo bujur nanti kabeh-kabeh tiru tukang laut segara kapal lintang selatan sekian derajat bujur timur sekian rolas nanti rika ya bisane ayu kayak gue kedunungan rolas lintang rolas siji loro telu papat lima enam pitu wulu sanga sepuluh sebelas rolas aku nganti kesuh hari balak enam be rolas aku kesuh
Ya nek aja dicorek ya dicorek berarti kan cara ilmu falak lor lor 6 buruj khamli jan opisi mali lor lor ya 6 kidul 6 mulane kadang-kadang nek ginang kidul srengenge ngene iso do apa. Lha dadi ana hitungan nang kono hitungan jane bulan hijriyah diitung sekang hijri Kanjeng Nabi sebab gimana ora ana tanggalan. Ditung alif he jim ce dal be wawu jimahir nganggo ping nganggo arep apa maune kan nganggo apa kowe trukae Sultan Hanyokro Kusumo diarabaken ngene nek Senin kan Soma kemutan ora ora asine jam Selasa Anggoro Rebo Buduk Kamis Respati paling enak wayang Respati legi Jumat Sukro Setu tumpak minggu ditek. Macam mau kon, nang cibuni payu kon. Ulane tahun Cina, tahun Imlek, ana tahun kelinci, tahun kerbau, abis salawong jawab abis duwe ning disu apa diilang nang Sultan Hanyokro apa diane Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Wis aman. Minajaka kenamanan nek soma anak awal tahun kok temibane iki. Wongke kan sing kaki sing mepet ge asapon. Nek nganggo aboge mandan kaduwen. Aboge tahun apa? Tahun C alif he jim C J apa jimapon. Nek C kuwi wis rong dina. Nek nganggo asapon Kemis. Dong ya uli krokok nek iki dong. Wong ilmu ora kena disombongi, Pak. Penayagan kurkaiku kebogiro kurkai apa? Menempira lura itu bu telung apus lana kepiok kan sifat kayak jenengane hisap ngurupi sing mepet asap kot dan nangani kono anak dina awal Muharram kok tuh tiba dina Senin umpane Kemis umpane malam Kemis apa malam Rebo Rebo kuwi jene Buddha Wiseba taun kebo. Nah, wis anu. Nek Kemis Respati Mintuna taun iwak. Sukra Minangkara taun yuyu. Nek sapa? Nek Setu apa? Tumpak Menda taun Menda. Nek sapa awal Muharram apa minggu ditek Kelabat taun Kelabang. Akeh wong pada panas kuwe. Ditutup Islam jet tetap nganggo Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Nene, wisa nang Sultan hanya kok. Ulan kana rolas wisa. Menungsa ya rolas mbak dibagi da jagat cilik ya rolas apa. Mulane ora bisa ngungkuli, nek gending ya kurang pitu, kadang-kadang anak kursi nempi, iku ora ana papate, ora limane apa ora ana papate. Iku do re mi fa sol la si pitu. Urung rolas. Nek Gusti Allah apa? Bulan rolas siji ya biasa. Ana bulan Sawal lapit besar sudah. Lah nang kono minha yauma khalaqas samawati ana dina sing bagus minha arbaatun hurum dina apa bulan papat siji bulan Dzulqa'dah wingi bulan apit. Ngene bulan perdamaian mulan nayagan ya laris bot urgen ya nganti nolak. Aku nganti lah anu seneng yang ora melu lah iku ana sing ngono. Ya. Bulan apit ku padha payu kabeh. Apa vokal apa wis pokoke. Bulan Dzulqa'dah kuwi bulan apit Sawal karo itu. Terus bulan Dzulhijjah geger jagat. Nabi Ibrahim dicoba kon nyembelih anake klekek temenan nang Mina takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Jibril gak wedhus lha gak waku koleng wong siwuni ora payu si weduse pinter Gusti Allah wis dipenggalihaken wis jero wedhus lha nek onta larang banget langka wong korban kewajib kudu wis dipikir sing sesuai dengan geger jagat penerbangan ekonomi dan kaji sih sing ora duwe bos terpasal terbang bu sembayang bu ora bu pekok uli job kan bo yo sudah apa penerbangan itu minha terus apa bulan Muharram
bulan Muharram bulan perdamaian. Muharram geger singgel dalang laris sepul. Tak penayagan ya laris Muharram. Ya terus gali bulan Rajab, bulan Muharram ke dadine bumi langit kenang bulan awal segalane. Di bulan Muharram dadine dina pitu, dadine apa sing sining jagat niki naring bulan Muharram nganti dadine dina pitu ya nang bulan Muharram. Dina Ahad dadine bumi langit maksud. Dina Senin dadine srengenge rembulan lan sak pitulute mulane kowe wong ngono bocah ireng puasa Senin Kamis men ora pati sebel. Dina Selasa dadine kewan, dina Kamis dadine panas adem mesti bakul kulkas, iku arep bakul asu. Dina Jumat jelek dadine anak Adam ya kenyong karo Rika. Alhamdulillah didadekna anak Adam. Lah ning didadekna pitik. Kadang-kadang ora tekan kono sombong. Kon mringan. Keilmuan, nanti ini kan didadak napitik lah orang nanti perlu bapaknya gagah kok patang puluh dina kek didadak napit pelem ya kurang ngajur-ngajur kok kayak kudanan kepanasan orang sih ngambung kok dan ini anak Jumatan kejane cara gemien tinggalan gue ngalakan syukur maring Gusti Allah gawe tinggalan modalnya langka Jumat. Dadi anak Adam yang karo Rika dadi anak Adam piye? Paling mulia kabeh nggo menungsa. Tu mon ana bebek mangan sardet. Makan. Ana Rika digawe ayu, digawe bojone gagah, digawe anak wadone ayu-ayu kurang apa jajan. Kadang-kadang ora tekan kono, sombong. Sungure mandan bangir dinding, wah kok ya paling bangir pas dengar ketiban pongkor. Kong, ceritane operasi plastik kresek. Mbah Kakung ya kaya ngapa gumen uli digayen? Ya dadi sugih putune rolas sugih. Niki bulan Muharram. Kabeh niku nang bulan Muharram. Dadine bumi langit, dadine sifat wahdaniyate Gusti Allah dadi apa? Niku nang bulan Muharram. Awal Bang mriku. Lah nek kepengin sing jero critane iki kan buka dhewek. Nang ngaring kitab Majalisus Saniyah pinggir. Kuwi bab dina pitu pepek banget. Didadekna anak putu Adam. Lah nek kabeh nggo menungsa rika kene kulane kadang-kadang kula wong ciwuni mbok apa penduduknya ana pira yo. Penduduke ora-ora nu kene. Wargane wonten 7000 wonten. 7000 sak anak cucu. Lagi bumi kiye sedina diuyuhi wong 7000. Nek seliteran berarti kan 7000 liter, Mbah. Setengki lebih. Urung nek beser. Ola bali pipis, Mbah. Disesep, dikukup, diraup nang bumi ciwu niki ya ora tau krungu sambate sebab niki perintah Gusti Allah nggo anak Adam. Lha njenengan ke umat Kanjeng Nabi Muhammad. Dadah ngurung-ngurung mlaku dengar, nyong sidane watuk. Lha urung umpamane sekiloan. 7000 kilo nek digawe embung kena nggo ngremoni kono koretan. Dikukup diraup nang bumi di ngapurani. Nek turun nganti wahyu apak anak iki sing nelangsae pitik mbok disembelih kegetih nggo anak Adam suwargane anak Adam. Ya jajal aja siki pokoke nek hajatan wis ora oleh nyembelih ayam nyembelih wong wis gendut-gendut dioyok-oyok kan. Niki sing cinta Adam. Lah gancaring cerita singkating tembung Nabi bulan ngawulan mulai puasa tasunga atau ngasuro kuwi ganjar abdulusiami ba'da Ramadan saumul sahrullah.
Setiap bulan Muharram dan Sahrulah Sahr. Dadi ning gawekna Gusti Allah ku dadi niku nang bulan Muharram sekar. Oke, rupane Al Muharramu ya bulan Muharram. Dadi ne apa ben? Bulan Muharram. Dadi ne Nabi Adam. Mereka nek poin weru pitik mung langsa banget kan. Lah dicokoti lemu dia. Melangsani banget. Orang jaluk suarga. Oke. Ini apa uli puasa siji Muharram ya uli sing penting ora dikhususaken. Yang penting perbanyak apa 10 Muharram ke bawah lah sing bak tasunga karo ngasura. Ngono lah. Puasa kuwi men dadi bisa nglebur dosa setahun puasa. Lah amaliae ya. Nek amaliae kuwi akeh ya. Engko nek cukup ana amaliah ana rolas amaliae sing nang singir. Yang gue bocah pemuda bulan Muharram niki apa bulan surat jadi ing sini Muharram surat niku apa Nabi Adam ketemu karo Dewi garwane Nabi Adam Dewi Hawa. Para pemuda niku pinter bulan Muharram bulan maju Islam niku jembar Kanjeng Nabi niku laisaman abtona minhu ada nang bener dadi tukang sound system apa nang Quran ana ayat listrik. Lombene. Lah nang surat 13 sih surat Ar-Ra'd, surat bledek. Lah listrik perkembangane bisa nang kamera, bisa nang komputer, bisa nang apa-apa. Nang areng go penyakit, monggo anakku nang kedokteran Pak Basuki. Monggo siwune niku aja kabeh-kabeh tukang pidato maksudnya menyang langkah saingane. Nabi Adam ke ahli ilmu pertanian. Sing jenenge siwune ya nyanding umpeng ya nyanding tampak muka-muka karena asing insinyur pertanian para pemuda oleh kuliah temenan dari orang culun lu kadang pemuda kan kadang-kadang kundelengi TikTok kuliahnya temenan bisa apa? Bisa nandur ping pisan panen ping nem apa bisa Pak Basuki? Bisa mau tekan mangsanya bisa lah pari dicangkok karo suket gajah sih. Apa masuk akal? Masuk akal wong gemien kula kula dilemboni nang padalang. Sing bisa dadi kaca paesan ya ku Kresna be begawan muride begawan Padmanaba ya Wisnu Brata ya Sakwirna. Oh, Mbak Rapa Narayana wong pinter uli tapapol nganti gurune kon mati Narayana. Ora uli kesaing sing dhe kaca paesan. Siki nyong karo dika kaca paesan dhe apa tok 1.500.000 di seni smart friend bisa ngundeleng anak lanang nang kalane Kalimantan lagi bego mbok. Muharram umat Kanjeng Nabi pinter banget. Monggo para pemuda pinter. Kemien kula dilembut diceritani mbek Kang Aring Ciwuni tekan Kebumen pelaku nang kana asal jam 4 tekan kene ngepi tekan kana nggawat cimplung urung adem wis tekan Kebumen. Gue wong sing kaya iki nganggo sapu angin, terus kantongan macan. Ya macan tutul, macan apa? Siki ora usah tapa, tuku bae bit lah. Ning second ya kena ae gue. Asal bener kok olare bener apa-apane bener. Kang kene gawat cimplung tekan Kebumen Pejagoan urung adem, cimplunge wis tekan. Ngilmune Gusti Allah lagi dibreh-breh namulen para. Mangko. Tekan. Ana ki sadem yang nggo tremos pemanas. Ngopi be kagene si anget yo. Pinter. Terus maning anakku Pak Basuki nang kimia sekolah monggo. Kowe ilmune Nabi Musa zaman Korun, kemudian Korun kan belajar ilmu kimia nganti bisa ngumpulaken emas 40 gerobak kuwi ne kuncine Pak. Korun. Nah dikelebokaken mengbumi jebret wong ora gelem kok hak fakir miskin belot sih. Ini para pemuda ahli kimia pinter. Anakku pinter nang kejaksaan bisa kandak karo partai politik bisa dadi dewan ilmune Nabi Harun wong ngukur kandak karo miktok be mangan yo. Monggo anakku nang kedokteran bisa kandak karo wong gemblung tok. Oh sing jare Banyumas wong gemblung tambak terus. Dokter jiwa nganti kurang nang Cilacap, dokter saraf kurpira. Yang tak takoni pas nang Banyumas, Mas,
Rika anu lagi besuk apa deh, ayu banget. Mas nyok tukok nami pitik, oh gemblungnya pada bekerennya. Ini para pemuda mau kok digali ilmu nek digali bangsa Indonesia niku pinter. Niki. Dan nek cara niku esi akeh. Urung Nabi Soleh ahli ilmu onta, anakku nang kuliner Nabi Ibrahim, anakku nang kejaksaan Nabi Harun, anakku nang kemiliteran, anakku Kopassus siji sing jeneng Kosrat Serok Nabi Musa alaihi salam. Luh, bro. Anakku nang statistik matematikane jitu Nabi Yusuf. Muga-muga niki bulan Muharram para pemuda sudah kembali ke ganteng tapi kuat mencoba, cantik juga kuat mencoba aja. Ndower ning ora jelas. Wis. Amalan bulan Muharram ya seno wis kok bulan Muharram. Kowe Nabi Ibrahim apa nasi apa Nabi Adam, Nabi Nuh selamat kerme ya nang aring bulan apa sepuluh bulan Muharram. Terus nang apa ora kena gombarang gawe gue ana sing ora kena gombarang gawe ya gemien pancen bulan Muharram mana bulan sing sakral tugele Baginda Husain nggo larak-larakan nggo bal-balan ya nang bulan Muharram mungkin baik kowe njebute sekang kono dadi bil apa takdim datang duriae Kanjeng Nabi bulan Muharram ora kena nggo laku gak pas sedih waktu niku mati ya kena dijebut sekang kono. Terus engko sajen apa bae bulan Muharram yang esuk tak terangno bangsane kuwi nek apa ngundang maning maksud kembang menyon bangsane ngomben menyan ketegese putih putih ke ikhlas tekan ingkung tekan degan diperes maksud amaliah mawon kok dadi tak tambahi iki amaliah bulan fi yaumi ngasura angasrun tatasil bihan sisna bihasnatani walahafad lunukil dadi amalan bulan Muharram ke rolas. Siji sum sum soli sil jur ngaliman ngut wakta sil itu kan rosal yatimim sahta sodak wakta sil wasik ngalal ngiali kolam adfaro kan itu surat al-ikhlasi kul alfan tatasil siji sum kon puasa niru Kanjeng Nabi membedani para umat biyen kon sum soli terus sholat ya semono sholat tahajud sholat nyantrine men temenan dikan dilalah sholat tes temenan bulan Muharram ditambahi sholat tahajude dilalah anak putu pada kepenak yung kanak wadone arep babaran endi jerar disesar ngono nyotok menganah ditumpangi tangan tok karena kita tangan is berkah sih terus jebrol ngumpuli suntik dorong ke tua yung ora kurpanganane tok Mbah Kakung ya iya Mbah Kakung kayak anaknya ge ora kepenak putune kok nyotok menganah kul godhong tawa karo banyu bening diunjukaken terus adem ke tua mah ruane kurang sum solisil sur ngaliman nggo siaroh wali songo kan kon wifine nang kana kan nang para wali nggone kan kepenak sane sinyale dhuwur wah takhil njur celakan sum solisil sur ngaliman ngud sum solisil sil ke silaturahim karo sedulur pada rukun sikin yang kalau sedulur di rukun Pak Basuki maunya kan aku ayah kae, sikil serukun, aku ibu-ibu ya serukun, dulurku kemudian karena dulurku pancen ngomongnya atas ya, wong sugi ngomongnya atas yuk, mereka anak sugi yang mengkuli, sikil bisa orang tak dongak nak ya dulurku, ya latif, ya latif, ya latif, sum solisil, sur ngaliman, ngud nggak apa tilik wong meriang, waktahil celakan men kayak Nabi Yakub kemudian kan dicoba lara buta bisa selamat nang bulan Muharram wingsika sing buta yang buta mata hatinya sing iso ora maune ya nek tekan dulure ngono ya apa apane kulkase ndadak dikunci kunci kan ana sing berharga ngene kan bukake ya sing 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 kereya celutakan ngono kenapa ora di ngene suki celutakan ndadak bukake ya dikunci. Nek dadi wong ora duwe sing sabar sing nrima. Ha iku. Kaya nyong ya diarani kaya ireng meneng baet. Asal disangoni ya ngono maning iku. Sir ngaliman waktahil celakan apa kon celakan nang bulan Muharram sebab apa? Nabi Yakub gumen dicoba lara mripate mari nang bulan Muharram.
Waktu akhir, Rosal yatim almsah tasodak waltasil kon ngusap sirai bocah yatim nek bisa duit. Mama saya dong ala rosil yatim yau mangasir rofang Allahu bikuli sakrotin darojah sapa gelem ngusap sirai bocah yatim ini ngusap orang kurku sapu saptok melasi orang abeh ngusap kibib nak ngasih tiba tiba sallallahu ala muhammad nganti pada nangis salu sih gobel bah atasi apa ana wakafilul yatimi fil janati hakadam wakum ngen terus maning rosal gari apa wah tasil kon adus bulan Muharram sebab bil barkah Nabi Ayub gemien uli adus tetap dicoba zaman apa meriang rolas tahun ngantin tong dunyane awake kur gari blatung adus mari bisa mari penang bulan Muharram mulai ibu-ibu sing lagi pada sakit anak-anak kita yang lagi sakit jiwa nih biar nang bulan Muharram di pengajian pada pekar adus wasik ngalal ngiali gawe kejembaran maring rakyat nani bahasane nang balai desa yang anak-anak wayangan anak-anak hiburan doa bersama terus sedekah sedekah oke. Tasodak sodako sebab bulan Muharram ya gemi at sodako tuh tad bangus sab ina nawa minal bala imu kemukai bunuli sodako niki apa bisa ditulak pitung puluh bilai sekang putra waya terus wasik ngalal ngiali kolam adwaro kon ngetoki kuku ki jane nggon nek sing akeh guluwe piye nggon jagonge setan mulai gemi nek kok nganti getik kuku kowe bapak sabise dadi kukunane tangane berkah mbak aku apa sing diparingaken ku anak tanem tuwuh nyongoni nandur diparingna anak dilalah bocah manut para pemuda ya en birul waliden ya bagus anak kerika dening pada manut-manut temen Kang lah wong nyong ora duwe tok sekor tok empani sop buntut buntut lumbu buntut terong dilalah anake pada manut anakku tok dulang naket malah pekok iki wis ora para pemuda wis. Wah tahsin adus niki. Kolam Adfaro niki. Kolam Adfaro. Terus apa? Kul surat al-ikhlasi al-fantatasil kon ngekaken maca surat ikhlas pada ping-ping telu kaya kuwi jane fidak kubro, Mbah. Nek bisa nganti 100.000 surat ikhlas kuwi fidak kubro. Nek fidak sing cilik kaya apa? Kalimat thayyibah la ilaha illallah. Lah lu nek kanggo surat ikhlas yo bebo kesuwen sih. 1000 be kodok-kodok. Lah ilang suwe to kan kul wala ping 100.000. Nah niki amalan bulan Muharram ya nembean sepisan nganjing. Ya sedidik ketemu ya monggo ibu nar amalan apa par salate adus bae mbok atis iki ya. Nah ya. Oke, adus saat ini bisa bersih niki amalan bulan Muharram. Wah, wis mandan dalu mbok nganti wayangannya keteter ya aku gari wayangan tua mentu Semar terus panen pas C ini kikudune duur mali C itu bisa contong bisa C wayang niku di kitab ini kabeh kitab kabeh gitu ketok-ketok beda ketok wayang ya sejen maning dek-cek terus ya sejen maning terus keteteran nek kencok maning neko ketok telu nek ketok sing jalan anu kok jalan kok ketok pengajian ya nak siji nang lambe ketok sarengat nang dhuwur wis wong ilmu sarengat wong ora ilmu tapi ngetokan bahsul masake lah mengene ketok torekoh ya wis angel mani wis kelas wong ana lah nek kene ketok hakikat nek cara nang sajene bulan surat degan diperes nah apa kok degane diperes dadi ngerti maune kan esihu pecah dadi ngerti kulite ngerti tepese, ngerti batoke, ngerti banyune, ngerti degane, ngerti santene. Sarengat, toreko, hakekat, mukorobah, ngarif bilah. Niku. Jadi aduh kabeh ana, Mbah.
Neng. Terus kita dikawin ketok nafsu, wong bulan Muharram ke kon silaturahim. Intinya silaturahim ana 10 ngembenek pat badan tak terana. Aman pak, aman ngundang maning sih. Ketok sepisan, ketok sufiah. Pindone amaroh. Ping telune lawamah. Ping pate mulhimah. Ping lima mutmainah. Kaping neme rodiyah. Ping pitune mardiyaya ayat Tuhan nafsul mutmainah. Irjiki ilah rodiyah tam mardiyah. Gebyar, gebyar, gebyar. Nabi pak dalang padal nek suluke paham ora mbah? Oh ora ti ora seneng wayang rikasi ya lagune apa ketone nang rasa nang dualah nyuwun pitulung dualah nyuwun pamuro saking setan panggodane setan kang ngebut nalangan setan kang binalangan anggelintang sihab apa bah? Ayo lagu apa dacar? Asmarandana biasanya kan asmaran dana lali-lali tam kena lali kuingku gandrung yo. Asmaran dana ku dualah kang moho suci maknane tangawud maknane a'udzubillahi minasyaitonirrajim berarti apa wong jawab pinter mending sholat nganggo bahasa Arab 5 menit full sedanku setugel-setugel dicomot. Nanti di perintah kudu wong Jawa sholatnya nganggo bahasa Jawa. Oh ora rampung selik setengah jam. Aku kurang ngudu bila imuna seton iro jimtok dua lah kong oh suci kulun udah. Wong Jawa kue pinter saking setan panggodane setan ingkang binalangan nganggelintang siham dualah nyuwun pitulung dualah nyuwun ngapura a'udzubillahi minasyaiton ku paspon dadi umate Kanjeng Nabi sawise tedhake Kanjeng Nabi nang alam dunya ku setan iso ora bisa ngehek mulai dianggo apa wa busiratil jinatinu bada idlali zamanihi wa bahadil kahanatu arohibati ruhbani jebrol Kanjeng Nabi lahir kula tenung santet jengges leak tujuh layar mangkok merah Ajinomoto bubar angkra kaya ngapa bumi sukarame wacakna Yasin piwatang setan ulun melayu saking banter kecuali setan sing doyan aku lalu itu mentu togo, mereka kan bingung togo kuwi jono mantri saking benda kuwi kula niki nggih togo niki kula nggih tuwa niki sok
taran tetendok tiga niku si Semar Ismaya niku dadi Semar kun putih-putih sang apa kuning sadi sang yang nilakan pak niku teng tridasa watakna wonten andaran dulu lho nyunang benda growong ning togok niki apa cara nangari ngilmu kewalian ke wali mula matiyah ngerti ora mak? Wali ku ana wali khari ku termasuk Zubair bin Ngawam dari nalika perang Uhud kaya gemien nek Janaka jare nganggon Racabala karo Karna kuwi perang Uhud wis duwe mendong asal didudut ora entong Pak. Zubair menane jangan wis tekan kok tekan wis tekan mangsane wis jero carane bisa ngerti. Oh, pas mujahadah nang pinggir segara ana wali sembayang nang jero banyu. Urung-urung saurung Nabi Khidir, Mbak. Jenenge Rijalul Ma'i, santri sing bisa nembus nang jero banyu. Sing munggah kaya jano apa jenenge kaya Antasena kaya Antasena digambar Rijalul Ma'i wis ana. Tapi sing kelas mengana dalane nek kula ya ora kula anu tukang pidato asal merem iki weruh atusan. Muga-muga teyeng untuk setitik. Anak sing jenenge kaya Gatot Kaca apa Rijalul Ma'arij. Mereka bisa mujahadah weruh ana wali sembayang nang dhuwur wit glugu nyung ya bisa ning glugu rubuh. Tapi kon wis tekan kon. Ana wong sembayang bisa weruh lek agi sembayang nang ngisen jero bumi ana duk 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 bisa ngomong nang jero bumi nek tekan tingkatan ngono. Ke jenenge Rijalul Tahtil Ardi sing apa njaga bumi pitu para wali sing niki. Lan ana wali sing jenenge wali Rajab, wali wali dadi wulan Rajab tok, bar kuwi biasa bakul pitik, bakul bakso. Jembar, ana Hijabul Hijab. Kowe wis wong aja kesuwen kaya ini nyontok ngomong. Aku arep sowan maring Karang Gumunggung maring adiku si Semar. Otone besok-besok perang Barata Yudha Jaya binangun sing menang ke sing dibotoi nang adikku ning yang senejan aku ya ngomong aku buta ya nang aku njaluk pengadilan ana buta sing besok bakal dadi menungso kang ginanjar kasuwargan jarane ra Semar kuwi anak siji Prabu Kumbakarna nalika bubuh Ngangkodraja senejan buta ning getihe bagus Bindone begawan ing arga belah begawan Bagaspati besok ya kasuwargan senjane si wujuding buta terus Digya Wisnungkara Gajah Seta Situbondo Resi Jajah Werka termasuk Bayu Anras Bayu Langgeng nantekan Bayu Kinara Anoman nyong karo rika kuwi dimongi nang togo kok akeh sing padha mlebu maning kasuwargan besok aku nunut swargane Mulane entek napaking Durgantara senajan aku kumpamomong aku ya dewa ana napaking Durgantara aku tek ngagum aji napak Durgantara. Kenutan apa ora? Terus sampak cempe undangan nabarat gedhe kemrubuk sing suwe ngene. Cempe-cempe undangan nabarat gede gemubuk sing suwe gemubuk Salam alaika ya Rasul salam alaika ya salam alaika salawatullah alaika ya Nabi Oh,
Sadyo. Ya Nabi anta Samsun. Muka-muka masyarakat siuni bisa kaya serengenge. Uli seduluran bisa gawe padang nih orang gesengakan. Saya ismu haram is maju sih. Para pemuda ya orang gesengakan maring wong tua. Aku nganggo sekolah nganggo motor bodol ya ora apa-apa mah. Aku dadi kena bocah sing pinter. Jenenge orang gesengakan. Sing kemien kan gesengakan ganu agi urung memperingati. Aku gelem sekolah tuh kena vario karo opo sing apa limang gebek. Biyungnya nganti nangis karo gebyok kayak gitu. Nang apa rika nangis lah. Dua anak wajan si jingannya najis tralala. Anak lanang ya suara ring gotong wong tua. Wis tanggung jawab. Niki. Nalika semono napakeng di Grantoro Kilurah Togok nuntut can mangulon pernaik kaya ndaru kumebyar wujude nganti kaprabawan dening Kilurah Togok dados goro-goro wis mengisi. Anak ragu. Oh ya ragu bubar-bubar. Gara-gara sanga mak. Gara-gara ke patetes sanga, lan apa-apa sanga nganti sanga nabang mien. Balak sanga. Balak ora sanga. Ibune ya sanga kiye, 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 kiye. Sing disingkat siji nek mau rolas dibulaken ge singane siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu sanga sing loro nang isor sing malah nagara-gara. Apa manis sing nganti kesenggol kuwi ngentutuk geger. Mutah batire. Ini kok ora ngentut ya gara-gara. Mbah Kakung ya bisane gara-gara ya sanga. Kiye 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 kene wis ora muru kan sanga. Ini kok ora dadi ora kandhan karo Gusti Allah, sing kandhan karo sapa. Lah ini suluke sanga. Iki pengajian kabeh jan kuwi jane para wali sih. Kang lima apa ya? Sang Soyo Daluraras Abyor Lintang Kumedap Titi Sunyo Tengawang Ilumrang Gandaning Puspito Karengganing pujanira Om Pangdwi Jawara Merengga Waraning mantu pranto manung sumsarining kembang. Ngerti orang mana nih mak? Gue nek nonton wayang jaman gue asal tancap gunung terus mentui piyik. Ya orang ngerti. Lir swaraning madu bronto manung sung sarining kembang. Ya kayak gue mbae wis. Kayak swaraning kembang golet madu dari mriyang aja beda. Kembang gunung sih kayak kembang. Astagfirullah, la ilaha illallah, la kembrenggenge kaya madu, kaya kumbang golet madu, tua sih. Nek ora nganggo ilmu kuwi ya. Nah apa mak mantu lima gembrung kabeh. Panas. Nini ayah nekis pancen manung sumsari neng kembang pangandikane teledak teledok lir madu pinastiko aliku segera mbah iya kepaduk cekuk ya Allah heger mendika karena gurung aku gurung tekan mangsane gara-gara kan kepaduk cekuk ya i copot lagi zaman rambut si jadi serebon dingga ya jarang mbah Kakung ya kayak nek orang
istighfar mbah, lara-lara matamu. Jadi ora manung sumsari ning kembang. Jan pengajian kabeh. Bocah bajang iringan nang suwe banget nggak bisa kena undang maning lah. Oh nika kayak niki aring kia biar denger orang wau biar aring kia masih orang wau. Buta apa gitu jajal. Jenengane Dewa Amral. Apa tewirikone Prabu Punta Dewa narikong gepok maring sangsanganing jagat sing diwai nangaring ganda mana biyen. Oh iya tau nyong biyen tau nganak sih. Niki. Kaprabawan dening sungkawaning para Pandhawa ngantos mijil Kira Semar milanipun dados goro-goro potan daning goro-goro Kancanayaga Konembang nyuar nginum. Sari warung bu, ini sari dia tergelisna langsung dis dua. Gara-gara yang kau nyambut gawe sih kai, sing larang jane kai nyopsi lu murah. Goro goro,
apa to tandaning goro-goro kawat candra dimuka umeblir kinebur ngetokaken ndut si begedobo goro-goro ing madya padha sampun katembangaken dening kanca nayaga Watsya galagil menceng apa kentenging watsya galagil mesuk dalaning para sukma kang kene gunung jamur dipono kenteng nganti tekan repat kepanasan. Paham, Pak? Jane mulane para ki wali jane gawe piye sanepo kene pengajian dadi jane ngomong wat siratul mustaq ana kenteng kang rejaan gunung jamur dipono nganti tekan repat kepanasan arah-arah masalah. Ngisore niku ngandhap nang kawacandra dimuka ilen-ilen sekang kratoning dewa Yomani Luka ya Bathara Yomani Luka kang kom napa dewa ingkang jaga Yamadipati ana sing kawacandra dimuka ya candra perta wujude kaya ndas banteng sak swinggiring kawacandra dimuka kuwi ana jeneng Wadung Pengarip Parip Sarip sih Wadung Pengarip Parip kanggo menungso kang arep nampa siksan kawacandra dimuka nanging peko bali ora bisa kasiksan ning alam kubur siji ana wong gagah sentosa budine wis jaman ritma wis jaman bangsa ning roh nang Wadung Pengarip Parip barang apa dedosan ing alam dunia nalika semono gagah sentosa budine wis ngancik alam kewalian ya alam santri wis perek masjid nggoning panembah ora kenceng nek cewek nganggo bat ning kuro batabit to batabit seluk lan uga ana sing wong wadon apa tutuke murubuh nek anggo ora gelem nyebut nek aku hiham. Astagfirullahaladzim. Ana wanita kang payudarane nganti mriki pasar jagang. Makan bakul sandi bakul pitik ketenyak-penyak. Arep dadi cadhangan ing siksa kawacandra dimuka ning dingapurane dening ngarsane Gusti sebab ana ing alam dunya kersa lako kang bagus akeh sedakoh lan puasa bulan Ramadan lan sak piturute ana wong kang siae pecah mentu sungune kaya kebo marcuet apa dudosan ing alam madya padha nalika ing malam madya padha kuwi senengane nggusur galeng ing ora ngomong ana wadon kang ilate, ana wadon kang apa? Ana penayagan kang disandhat nganggo susune wong wadon. Mung ya ora ngomong. Lonten malih apa ketone nyandang kejawan ning penayagan patute. Nelangsa banget naring kana nangis bae sebab kadang-kadang melu anu danan sending njaluk larang. Orang wadon kang ilate dawat dipun grumuti ban apa ladak maring bojo barang urung itu wadani bae manak nika ora gagah manak bae menen Pak ana maneh lan sapi turut pitulung lan akeh nalika semak ulih pangapura ana sing digerit dilarak-larak nganggo geni apa dingapura sebab kena bekti maning tiang sepuh senajan wis dadi alam badan ngene lakon yasin tahlil lan sapi turute wis akeh goro-goro semampiak-ampiak sundul junggal sering karsok junggri kaya loso wajah galagin menceng lawas silomatang tep jebol jebolo akhir banget sing mati lawang silomatang kan kaya kuburan mana disogi CCTV kuburan seciwu nih ndak medeni banget bukak nutup itu ngantura pinter guli gawe lakon malang derek malang porok yai apa kecepit lawang silomatang tep yu alam kubur goro-goro mampiap yang anti labal mau maero koto kadokon rengat sungguh yang lembu andini poyang payingan poro widodoro widodari apsoro poro durandoro ini pitri sang yang rudropati ngasto tirto kamandanu kadawa kening madyo podo ning daerah simuni cek
pulang goro-goro dados Raharjo lir saking sami rahayu ingkang tansah pinanggih pitik pitik wae jambu sebakol lo mampu itu dan sane tulang siji kawin cuma kasan dinanti sisanya si umpuma penting gelis lah. Iki bemurah nyoe gumun. Nalo gareng niki mah. Ibune ora paham ya, Bu. Ora, ya wis. Mulane para wali ora gawe Naruto kartune. Ora agam, ora legend, ora bisa terus. Iki kan ketok ibune penganti wong Jawa ora ngerti nalo gareng iki jeneng ilmu fikih. Ilmu, bagaimana putrane kon padha ngaji nang sekolah sing ana ilmu agamane men bisa njunjung dhuwur mendem jero rikam besok tua ya dibudoni anu pipis ya Mbah di ngerti ngaji sebab maune kan nolo aking nolo kowe gak apa ati kowe garing gumyen aga sinom gembeleng siki wis ora nah niki maune gembeleng Raden Sukosekti pas wis bengat maning Kiai Semar apa mripate kerah nek wis ora gelem deleng gagah nek kudune dhewek ora gelem niki nalogan lha dadi brojo lintang lah nek kiye tangane niki rongga catut menawa nalogan kuwi ngacung rika nek sembayang ya ngacung kok nang apa kok ngacung nggone kok iki bener ngopo iki enak ning duror nang feki ya kon sabapane ngacung yang karo rika ke si tinggalan yang Nabi Muhammad dadi si turun Raden mau jadi orang kurang ngomong Raden Adam ibune si turun Widadari si turun Hawa mlane abot sanggane Bu ngrumat bocah rezeki nganti kepengen anak men kon pada selamat dunia akhirat yang karo rika ditinggali wong nak wes si turun ora ketang keris siji ya ditur dituruni karena anak kiai orang ketang safinah siji sing disasai bener ya dituruni kurang kali bisa macap ora dituruni oke ngacung kue gemien kue nganti iblis dijajal ora kuat kon sujud maring Nabi Adam ora gelem malaikat meh baik niki sebab kita tahu kenang berkah Nur Muhammad nanti kon sujud maring Nabi Adam ora kuat nih kon zur ngaliman kon ziarah atau ngud mereka kon siaroh jane kapak men atos saja kaya iblis iblis jane gemene gelem siaroh makame Kanjeng Nabi Adam ora sida ning kadung katosen wah ge si urip benyung jeleh wong NU ora tega larane ora tega patine ora tega ora tega nerakane ilallah ngajung ke dene mulane ilallah ngajung kok berkah Nur Muhammad wis nang ke tekan sikile ku sewengi pak kan wetenge sikile kan ketang kene cakrawangsa ki sikile pancal pamor ki pegat waja batal haram urusan nang arep ngomongaken garing kudu tapa disit nang gunung tugel niki kula nala garing nala ki ati garing ki garing tong aku tekan joget ya tong kan joget ora mah ki senggot alon-alon mau kedur semarang singkat
sing ibing lho. Lah wong jalan wayang ya kudu cocok karo kene. Lah robana atina fi dunya wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Ya iki kaya kudu cocok. Karo bojo kudu cocok. Bojone malam semua wis kepengin ngambung malah ri kangop. Lho ning gareng ora dadi. Jaluk mana ini duitnya lah, gue mancing. Ya kayak Mbak Kakung dijaluki dikir vida lah, dikiran pas yang teka pas pitung puluh kan. Pitung puluh seibuan kan pinang tas besok dengan sepuluh. Nek orang dibina kesel banget pokoknya orang katil dijajal. Nah ini kan cekelan lagi, la ilaha illallah, la kesel banget lah. Kayak nak dibingakan, syukur pisan nafi isbatnya melebu, la ilaha illallah. Iki dibina mulane nek ana nganggo wayang kudu gemblung temenan. Pengajian kok nganggo wayang ya tasripe, ya tajwide, ya piye? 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 Kembang anak kembange piye? Kotak tembange wirang rong. Dadi nek wirang mlebu ngerong, Pak. Ya nek Quran kuwi tembange nek singir ya dewek 16 nah. Nek niki tembang. Tembang ya nek sing ngene karo iki ya pangkur ki nanti gambuh muga terus asmara ndana. Kowe mau kae age apa? Isine kang goro-goro apa tembange? Pangkur dirombo rika. Oleh dalang kan pinter bab dindingnya onang-onang ladrang apa padang bulan gegan pore yakin nanti jadi asli dilebu. Ini karanya karanya. Ini kan kalau garingan dari kata lembu. Kayak wayangnya murah, tapi kayak ini mantan piber gitu. Kayak larang kenang ini berkoh pesennya. Ini kan uki kata nggak sabar nuna. Mulanya dalang pinter asal nganggu garing kue orang bisa nganggu murah. Iki kan ditajam nak kepenak nak piber gitu kan. Nek kayu ya ih gue kira. Nalo garing. Wang ngaji lu wangat ciluk ditambah dikoblal maut ngaji lu wangat ciluk mengaji di sholat dikoblal maut bisa getok jadi duit asal kreatif jadi lu agak-agak podo sholat ya tok kendangnya ya payu lah ya kayak jadi tukang kayu kayak gitu jadi lu tempong kayak gitu suntik kene gitu lah priwe lah iya so iya surah surah hati Yes.
Petruk kantong bolong jlegong joyo dawolo ya ronggong jiwan ya tong tong sot ya wil geduwil beneran nyorangnya lo biar niku gembeleng niku Petruk kantong bolong anaknya Gandarwara Jaswara Petruk kantong bolong pas Semar tapa nang Gunung Putih urung dadi kiai Semar mene jejanggan asmara santo yo ngono paham yo brayane sih Semar niku kan ngilmu dudu lanang dudu wadon nek kiai nek nang aring pondok mesti aring santri nek kakang tua endi kiai karo santri kakang santri bahasa jane sing main kiai karo santri jane ning kadung men ora angel hubungane dadi. Oke. Man. Oke. Petruk kantong bolong. Bengat mung apa-apa dipangan kuwi. Ogenom. Wong jenenge Raden Suka Supata sok apa Petruk Pacuki lho. Wong iwak pitik dhe pirang-pirang apa? Apa? Nyembelih kirik yo gontoran. Siki wedi mbok nganti getih kowe mau rembes maring anak putu tek perek nak kiai ini ngonto didandani di sekolah men kon apa ngerti batal haram didandani men cukup nang aku bae mbok iki wae yo apa nyong ya nyong bae sing lain jelajah temurun anak putu uwis kemen kan urung apa-apa wis nyah ngemek kowe kan aja nganti temurun anak putu melas rika kan melalah bocah ayu-ayu jare kurung kan gemen wis nang calung wis pindang-pindang pitik bumbune sawah sedidik kacang umbar prawan cilik kake bujang pating slirik iku calung wis ngeling nangis niki randane nu Petruk kantong bolong kuwi sastrane mbah kang singir nganti cara nang kene kang aring ngimliti mulai tekan aring juman nyung krung-krung utok ya tau kan download sending Petruk kantong bolong pinter sastrane ya pinter mulane gembira wonge gembira napa-napa nganti di Petruki rampung Pak kaya di Petruki Basuki entong saking lincah waduh kang kaya nayaga ya niki Petruk arep kon joget ora Mbah joget tekan baworeng kongko lah terakhir ki joget jogete nganggo apa ya? Lang anu eling apa sing jogete ya. Serampat. Nggih, serampat. Kok tapi kula tak bawa disit. Yen biru biru ne mangsi gedang ijo kanggo pacitan la ilaha illallah ampun ditabuh disit padha salat sira umat Islam ing waktu Tuhur La ilaha illallah Kang gonjogo besok neraka kang mubur kidungan kula yen lepat nyun ngapunten iwang pitik dada mentok jagang dingkik nambal katok selamat mbak Thank you.
Allah kula mendem, Mbah. Oke. Nek sing joget kae wong nek kan tung-tung-tung. Iki kan. Oke. Tong ngajak kewengen kanu wigati, anu wigati tong. Ayu padha madhep ambiramane mungkurna pegawean tong ketasawupe si bawor. Pangkure lombo-lombo gerak-gerak sengkringi si rupa tetes lombo dati sarongo tanu gerak-gerak rosin batin terus mencoba pahamur batu prabaju Gorono cahyo tiba wonten ing pratiwi jumegluk suarane kaya ndaru gumebyar cahyane ical dipun kedhepaken dados Kiai Semar ya Kiai Ciwuni ya Dudo Nanang Nunung buka sampir jejanggan nasmara santo asem sari ya Dudo Lawuk ya Ismaya Jati ya Juridah Kunto Prasanto. Orang paham, Mbah? Ah, ya wis. Kira Semar Budrono pemomong sejati muga senajan budha manang munung yen wanita duwe kuncung, yen wanita duwe kuncung yen priya dodho mungalil payudara lil wanita. Nah, ini Semar wedananipun niki tutuke mesem ning mripate mrebes. Tegese sepuh, Mbah. Kusiko kulit ireng dodote nganapa nggih ngotak sekar jagat kerise kopek. Ing sine kuncung dengene hasto gino hasto tegese guno gino laku laku kang guno wolu suryo condro kaltiko himando banyu geni angin lemah asam suwal komaru wal kawakibu wa sahabu wa naru wal abdu wa roihu wa naru mecah mulai dadi pemomong sejati nalika nek mecah kesepen Kelurahan Semar Budono yo acaryo parto kasamiwah eka tono iku sang yang Ismaya Supradito ingong suluk ketek campur acara warto jono kasan miwah eka tono eko sanggang Ismaya ngadiun Supradito sarwa ing ong Daryono ulane Rika mumet iki ngrewokna gemblungin nemen Mbah Basuki ya.
lae lae mblegegeg sadulita hemel hemel ndika rawuh. Iyo Kakang Semar Badranaya. Mika niku satriya Treng Kesumoro Mesing Madumura kagungan kekasih Arden Arjuna Pamadi Widarsuh Margono Dananjaya Kalitimoho Bau